sadare ra satriyane bangsa putih luar paugeng rane kita sadaya arinaksan kapribaden kerukunan ing sanegeri ilang dayane dosa satya nangkeling es hatrate setia atita rate jaya sudah kehendak takdir kita berdua berjumpa dan berpisah pula hanya ibumu sayang telah memilih pada jodoh yang lain ku tak berdaya maafkan aku kasih bukan aku tak sudi menerima cintamu setulus hati asal engkau bahagia rela ku melepasmu turutilah kehendak orang tuamu selamat berpisah sayang ku kirim doa semoga kau bahagia sepanjang masa ku tak berdaya hanya ibumu sayang telah memilih pada jodoh yang lain ku tak berdaya tanpa kangen aku titip tresno apa pancen sliramu dek yo wis ora krasa aliwa tembang kangen aku titip sayang tresno kumring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ora ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni paline manis semu liwat tembang kangen iki wujud katresnanku sip seneng ayo kurang ajar londo saat dari bisa ojo cacat penuh
siji loro paribasan maju bareng sareng gak bakal gigring. Bonem. Enak temen. Mbok, nek nyambel mbok nom seweger mbok. Mbok. Lah kepiye? Mbok. Loh, mbok. Sida mbok. Nek sida ya kowe tak gawekno gelaran. Ayo, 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 ayo. Kadang ayo kok. Nanti pas kene tak sakluk celanaku. Suweger temen bonem sambelnya langsung semangat aku. Iki cerita tinggalane jaman kuno. Kuno Dik. Nalikane wong Jawa dijajah londo. Ana jagongan bela rakyat bela bangsa. Jenenge Sarip teko Tambasu. Lurang gedangan kok dadi londo blangkonan. Ngantek londo tindake sawenang-wenang. Nanging pajak bae Sarip dikepuki. Sarip gak trimo lurang gedangan dipateni. Etan kali lili jagoane baik di koser dukar buroe abaci Cici kulon kali Sarip jagoan sakti titi Abu Muti Abu Muti. musuh bebuyutan paidi dijak kopi laku tinggal ae kok yen Sarip ya gaweyane pancen maling-ling-ling. cocok mbok Ning hasile apa mbok diwene fakir miskin. Pak Rizka mbok Kok tiru iki sandiwara ludruk kang nyeritake ya Sarip tambah oso. Sing
rase udan ingsun ngenteni bahkan mereka iman hamba sampai kapan ingsun mau nanggung wirang sun ngenteni nong jejabane latar selama bumi ini masih terbangun di situ kami akan tetap berdiri karena kami adalah saudara berpijak dalam satu sumpah bersama berpijak di atas keheningan hati bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda tersebar ke seluruh pelosok negeri saling menjaga merangkul melindungi mekarlah bunga teratai di jiwaku tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta mekarlah bunga teratai di jiwaku tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Asli terakhir tambah dikasiri. Iki loh dang ayo Mas Mo Ali ya, Mas Ali Merana sing dalu Agus Pak Ilham salam buat Pak Kenji nek ketepung ojo ngantuk Ji Pak Kenji ya. Bapak Ega ya salam kaki Mas Kalup ojo nemen-nemen nek mendem teko Bapak Ega Ahmad Dhani ya Pak Ega. Mas Basuki Bas Audio Suren asik dalu Mas Basuki iki wonten Suren Bululuk Bas Audio Selamat malam ya Mas Basuki iki wonten dalem Suren topi ini Bas Audio Suren Jos
baik. Heeh. Ndang dikirimin to tetek kok. Yes, beda malih Mas Basuki Bas Audio Suret dulu mat malam berangkat aku titip tresno apa pancen sliramu dik Iya mas wis ora krasa Mas lihat tembang kangen Apa mas? aku titip sayang Ma tresno mumring sliraku ora bisa ilang Apa mas? Bujuk Apa Apa pancen wis ora ngerti oleh ganti tapi ra cocok ki gebul Satemene aku ya mung tansah sedo ngenteni ya tobat ngenteni liwat tembang kangen ikut jod katresnanku kurang apa ya dik ku iki dadi wanita kurang akeh kok. kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani mripat iki wis ra bisa tak kedepke yen to weruh sliramu nyanding dheweke nandhep tresno ngumbar nafsune ngas marang lali aku yen nyanding wanita liya segere wis milih adik tresno aku bocah kae sing ndi ta ayo wis milih dadi bojoku apa bojone cakae bolak balik gawe galan ning sasa rasa tresno ora bisa dijaga tak suwun mungkin diparingi eling ambu muling marang keluarga tansah nyanding rambu mudik adem tresno ngandem tresno open karena sunenas marang bola bali gawe larane hati dikasiri aku lilo masa dek nang piye senadyan bojoku tua
Nggih, kaki Pak Desi. Iki wonten klebur. Wonten Pak Desi klebur, sing midhangetaken. Klebur gembreng. Balane
jenenge celeng anake Semar sing cekot nala garing sego liwet lawuhe iwak goreng nalikane biyen ngenterake lungamu ora iki gak lali ya bisa sewira ketemu lali suwi soalnya antarane kuno nang kene ya Allah ya Robi nggak nemu pamit lohmu aku sing musapi madhep mantep ngono niat ninggal lunga kanggo cukup pipi prayat bali wis mo neka ira ses jebul saiki metolo krungu kabar jare wis gandeng wong liya ora melu ngombe melu mabuk mas antarane tulung agung nang Kediri gonamu pamit longo taat hati titi antarane tulung agung ajok primpet lah ku piye iki piye longo neten ayo yo ayo yo Ayo, yo. aku sing sapi wis melemeke papastine kloso ya cukup lemek ya aku kaya ngene Kaya apa, wis Dik? kenyonyo tak yo lemeke siap no boyo elek janji mudhek biyen kae mabuk aku pancen janji kuwi gampang diucapke walah pungkasane gawe kelosak lalase wancine musurup surya yo dik sing prametan Mas Ali Merana sih pandang sesuai segere mbok sambele ramulane wis tekani anu nuti senenge ati meneh sore tak kok ngene Mas Kuting gak teng ya wong ingkang kadesan ses yes padha sanca ana warung kopi ala kadir padha ngobrol tanpa kuno ora mikir sesuk ora konco senajan kok bisa sikir dik iya mas anake bisa gawe pacange pikir iya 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 iyo iya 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 iyo yen ora
gelap hari. Ai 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 ai. Kopi jahe wis misumun krasa penak Ya Cik. ukul lan magleki Beres. gawe meremke ati ayo kanca padha kopi jahe Mekarlah. Begadang. selamat Begadang. Gemini masih berpenghuni di situ. Kami akan tetap berdiri karena kami adalah saudara terikat dalam satu sumpah bersama berpijak di atas kesetiaan hati bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda tersebar ke seluruh pelosok negeri saling menjaga merangkul melindungi mekaran bunga teratai di jiwaku tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Mekarlah bunga teratai di jiwaku tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Yo glo mekarlah. Lilo glo mekarlah. Yeay, kita kelantaran dalam warga Banjar Gondang Blulu Lamongan tanggal 12 bulan 6 Mbah Sabar Bayo Danyange Banjar Gondang Sekundalu Mbah Dondong Gondang juga selamat malam. Los dipantu karo Mas Basuki ya sing duwe surat bas audio. Iki loh kula nonton ten griya Jati Malang. Mbak Pande jeruan Mas Pri jeruan selamat malam. Budal
ya. Ojo gawe gelati, aku ora bakal gadeli. Kaya ngene lelakonku Kaya apa ge? biyen ngopo kok dadak ketemu. Yamba Yen pancen ditinggalake gawe kelati sak lawase selama bumi ini masih berpenghuni. Di situ kami akan tetap berdiri karena kami adalah saudara terikat dalam satu sumpah bersama, berbicara di atas kesetiaan hati, bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda, tersebar ke seluruh pelosok negeri, saling menjaga, merangkul, melindungi. Mekarlah bunga terantai di jiwaku, tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama, dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Mekarlah bunga terantai di jiwaku, tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama, dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Tresno ditinggal rapi. Yo, salam sehat selalu bagi grup Margo Laras ya. Pak Sony Garak ya, saking Pak Sony Garak. Ya, salam buat grup Margo Laras sehat selalu. Mas Riko gampang ya, mandor alas ya. Yo Cak kirim salam buat Pak Mukhtar Bangli, Pak Guru Tagi Bangli, dan Bu Lili Bangli ya. Selamat menonton Margo Laras dari Riko gampang mandor Riko mandor. Kurang apa mas aku iki Kurang akeh, Dik. dadi wanita, kurang
kae. Sing ndi to? Kae lho Dik, wis milih dadi bojo popo, bojone cakae. Ndi Oleh bola-bali gawe kelane rasa. Sasa. Sasa rasa tresno ora bisa dijaga. Tak sesuwun tinggal diparingi eling marang keluarga tansah nyandi ayem tantram pangajap rina lan wangi bola bali cukewit parane ati padange surya nanging patang ning mripatku sinare rembulan ramai sasane atiku tresno sing tak cukup ya mung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi padange surya petang dedet ning mripatku sinare rembulan nambahi seseng atiku tresno sing tak cukup amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi tembang tresnone lambemu nyatane amung semu janji tresno marang aku nyatane nyusane atiku kok teko temen mas sampean karo aku mentolo temen sampeyan karo aku wis cukup sakmene crita lan lakuku aku pamit lelakno lungaku hatiku rasane lara nyawang kowe mas rapi karo wong liya Gawe rasidoi ramo jegaloku ramo ajur rasaku kuwi tega ninggal aku apa iki sing karepe kudu
batinku Mas apa kowe lali marang sumpah janjimu biyen bakal ngancani tresno tekan matiku pancene kowe teko medhot tali asmara rapi karo wong liya lenjani uripku longso mas apa kowe lali karo sumpah janjimu biyen bakal ngancani tresno tekan matiku pancene kowe teko medhot tali asmara rapi karo wong liya teko nelongso Dumut gorok ketleh Mas Basuki Bas Audio Suren ya, selamat pagi, selamat menikmati gendeng-gendeng yang disajikan dari Jo Margo Laras ya. Sekali lagi Mas Basuki yang ada di Suren Bududu, juga Mas Riko Gapeng, selamat malam, terima kasih. putraku sian dian ilumut Antu Momot tumuruna ana putri gaung-gaung gayi tau pepak nek guri putrine kangayu rupane kuning apa iku kang dadi asmane Yom piyom kula mboten purun moyo Yom piyom yom heeh kula apa mboten mudun Panteng abang mari digocak priya nang ngisor wit gedhang enak bae paling Panteng abang mari digocak priya nang gurine kandhang mau yo wis lungset kok yo ayo demot yo cocok paling iki rupane peteng kuning yo piyong kula sampun purun mergo sesuk yo piyong kula badhe mudhun najan ala peteng kuning karo kula najan ala peteng kuning karo kula wis wayahe Jagone kluruk rame suarane
Aku senangi sedulur tani bebarengan donya saisine sengenge nyonan lantarane manuk ing ngoceh ana wit-witan padeng camruwin senang hatine kata asri dunya sak isine wis wayah esok jagomu kloro rame suarane pate kabroso sok aku senange sadulur tani bebarengan padha nandur sawi sampe ngulon anan parane manuk ing ngoceh ana wit-witan tri matri aku seneng yen sadulur tani bebarengan padha nandur pari lilan nono pamit mulai wul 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 mesti ayo wul wul titik jodone mugi enggal antos sule wong kang bisa ngladeni slirane sakno opak iki kok jaman biyen iki pancen abot Mas Ali jroning Melana hati eling aku biyen iki ninggal dikon tak tresnani nanging sedih kados pundi yen kawula saderma nglampahi mongsa mene iya atur puji karya raharja sapung koreng acale atrek kira warto kemane man benjang dika mitra yen to nganti ae ewe kuciwa